Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tentang sirah nabawiyah juga Siratul Khulafa'ir Rasyidin menggunakan kitab Khulasah Nurul Yaqin juz 3 yang disusun oleh Al-Ustaz Umar Abdul Jabbar. Kita lanjutkan, kita sudah di halaman 57. Ad-darsus sabi'u wa salasun, utai pelajaran kaping 37. Iku al-khawariju, mengenai orang-orang khawarij. Wa waq'atun Nahrawan, dan peristiwa Nahrawan. Al-khawariju utai sing dimaksud khawarij iku kismun sebagian min jaisi aliyin, sanging tentarane Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ini bahkan tentara pilihan, ini tentara yang baru pulang dari mengalahkan Persia Romawi. Ini tentara komando ini. Justru yang khawarij ini yang tentara komando, orangnya keras gitu. Mereka berpihak di Sayyidina Ali pada awal mulanya. Ketika terjadi persengketaan itu berpihak ke Sayyidina Ali, melihat Sayyidina Ali lebih patut untuk didukung. Tapi setelah katakanlah pendapat mereka tidak diperhatikan secara ketentaraan, secara militer, harusnya ya jangan mau diajak damai oleh Muawiyah. Oh, tinggal satu langkah menang kok diajak damai. Nah, setelah damai ditipu pula dalam hadis satu tahkim, terjadi permainan gitulah gitu oleh Amr bin As, Abu Musa al-Asy'ari dikatai ke sana gitu. Jadi semakin tidak puas terhadap Sayyidina Ali. Jadi pasukan Sayyidina Ali yang tidak puas terhadap Sayyidina Ali. Kharaju kang padha keluar ngono sapa khawarij alaihi ngata Sayyidina Ali. Indama qabila nalikane nampa sapa Sayyidina Ali at-tahkim ing tahkim. Napa mau terima tahkim? Ma'anahum ing ma'anahum serta sak temen mereka khawarij iku awwaluman kawitane wong asyaru awa isyara ngono sapa man bi iklan tahkim alih ngatasé Sayyidina Ali. Padahal di antara mereka ada yang justru mengusulkan tahkim, tapi setelah terjadi tidak puas. Ijek nambah ada dikumpul sapa al-khawariju fin Nahrawan. Wa kana ana apa adadum jumlahi mereka iku isnai asyara rolas alfan ewune. Wah, ini gawat nih, karena 12.000 ini pasukan yang memisahkan diri dari pasukan Sayyidina Ali, dan ini pasukan top, wis terlatih ketika dikirim ke Persia Romawi bisa mengalahkan mereka. Nah, yang kacau itu 12 ini seperti orang semi stres. Jadi tidak mungkin mereka bergabung ke Muawiyah karena mereka juga nggak suka dengan Muawiyah. Bergabung dengan Sayyidina Ali tidak puas. Jadi wasyara ulan tumandang ngono sapa khawarij iku yaisuna padha gawe kerusakan ngono sapa khawarij fitilka jihad di dalam guna jihad, gawe kerusakan dan ing kerusakan lawan kerusakan tenan gitu. Kayak ketuluna, coba bayangno harus kayak stres. Kayak ketuluna padha mateni ngono sapa khawarij al-atfala, yang bocah cilik-cilik. Sampai bocah cilik umat Islam. Cah cilik umat Islam dipateni lan nisa wedok-wedok
sing ra manut karo gampe pateni. Wah, wis gawat pisan. Baca haza. Monggo nurun nyapake sapa Aliyun Jaisyahu ing tentarane Ali wa zahafa. Lan ngerbu sapa Ali bi lan Jaisyahu tadi alaihi mengatas Khawarij. Tapi urung ngantek ngerbu tenan wana sohala nasihati sik sapa Sayyidina Ali hum ing Khawarij. Falam yaqbalu monggo ora gelem nampa sapa Khawarij. Wis ndak mau terima. Panasiba mongko campuh opal kita peperangan bainal Jaisaini antara dua pasukan yang dulu mereka itu bergandeng tangan menghadapi tentaranya Muawiyah, tentaranya Ibunda Aisyah dan sebagainya. Sekarang malah perang sendiri. Wantaha lan rampung nopo perang. Opal kita mau rampung. Biqat selimu ugumil Khawariji. Lawan terbunuhnya mayoritas orang-orang Khawarij. Wa firadil akhirin lan mlayune sing liyane. Adar susamin wa salasun te pelajaran kaping 38. Istilah Muawiyah ala mu'dhamil wilayat. Nah ini ketika Sayyidina Ali ricuh dengan pasukan, sebagian pasukannya yang justru malah melawan Sayyidina Ali, itu Khawarij tadi, kacau tadi. Berarti gampangannya Sayyidina Ali sudah kehilangan 12.000 pasukan inti yang masuk di Khawarij itu. Di samping itu juga kehilangan pasukan yang ketika bertempur dengan Khawarij juga banyak yang meninggal dunia. Jadi korbannya sabut ya. Caranya berkurangnya kekuatan dari Sayyidina Ali semakin banyak. Ba'da anintaha ingkang sausai yang tahu serampung sapa Aliyun radhiyallahu anhu min qitalil Khawarij sang merangi wong Khawarij amara mongko perintah karo sapa Sayyidina Ali Jaisyahu ing tentarane Sayyidina Ali bizahfi kelan maju ala Muawiyah. Patabu mongko padha njaluk ngono sapa Jaisyahu mau minhu sang Ali takjilal qital ing menunda peperangan ilal amil muqbili maring tahun berikutnya liyastaidu supaya pada siap-siap ngono poso Jais. Para jak maka bali sapa Ali bin kelan go Jais ilal Kufah maring Kufah. Mukrohan hale terpaksa. Amma Muawiyah tu anapun ta Muawiyah iku fa innahu mongko satune Muawiyah ku wala mengangkat sapa Muawiyah. Wah, daerah-daerah mulai dipreteli karo Muawiyah, daerah yang dikuasai Sayyidina Ali. Wa innahu mongko satune Muawiyah ku wala mengangkat sapa Muawiyah Amr bin al-As ala Misra ing atase Mesir. Basara mongko budal sapa Amr ilaiha maring Mesir, pestaulalan menguasai sebuah Amr alaiha ing atase Mesir. Wah, wis ayah kabeh. Wajah hazalan nyapake sapa Muawiyah al-juyusha ing pira-pira pasukan ala Hijaz ing atase nyerang Hijaz Mekah Madinah wal Yaman lan Yaman. Pastaulat menguasai apa juyus alaiha ing atase Hijaz lan Yaman. Wah, berateli itu lagi ya. Walam yaqalan ora tersisa li aliin kanggo kekuasaane Sayyidina Ali radhiyallahu anhu illal Iraqu kecuali apa daerah Irak wa Farisulan Faris dan Persia wa kulluha utai sekabane Irak lan Faris iku narun api tatoribu yang bergejolak ngeponar bil khilafi dengan perbedaan pendapat wal fitani lan berbeda. Tapi Irak Persia memang daerah luas cukup kuat, tapi di sana juga perpecahan terjadi, jadi ya tidak bisa tidak utuh gitu. Adar suta sing wasala suntai pelajaran kaping 39 maqtalu aliyin terbunuhnya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ittafaqa wis sepakat sapa salah satu wong telu
minal khawarij sang mau khawarij ala qatli Ali ing atase membunuh Sayyidina Ali wa Muawiyah lan Muawiyah wa Amr bin Al-As. Waduh wis telu-telune iki pateni kabeh. Di bawah itu al khawarij salasah utai tiga orang yang ditugasi dari khawarij. Hum ya al khawarij salasah iku Abdurrahman ibnu Muljim qatilu aliyin kang jadi pembunuhnya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Itu namanya Abdullah ibnu Muljim. Padahal Abdurrahman ibnu Muljim itu wonge hafal Quran, ahli tahajud, bathuke wireng saking suwene tahajud, ora digawe-gawe, ora digosok-gosok gak. Asli tenan. Ahli tahajud tenan, asli. Hafal Quran sisan. Kok mateni ditugasi mateni Sayyidina Ali. Padahal Sayyidina Ali itu mantune Kanjeng Nabi tersayang. Lebih ora tersayang itu. Ketika Kanjeng Nabi itu putrine wis dewasa. Sinten putrine Kanjeng Nabi? Fatimah. Ketika Fatimah sudah dewasa, beliau itu ba'da salat ngumumke. Fatimah itu ketika ditanya, "Pripun Fatimah badhe dinikahi karo sinten?" "Saya tazawwajuha rajulun yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbanihi." Akan menikahi Fatimah ini seorang laki-laki yang mencintai Allah dan Rasulnya, dan Allah dan Rasulnya mencintai dia. Coba ibadah kaya ngono. Saanane wong do nglamar. Wong Sayyidina Umar melu nglamar. Wis sepuh. Soalnya apa? Ini kan janji keramat kuwi. Nabi ngendikan akan dinikahi oleh orang yang mencintai Allah dan Rasulnya. Dan Allah dan Rasulnya mencintai dia. Siapa ora kepengin dalam posisi seperti itu? Apa itu rombongan tuh daftar jadi mantune? Siapa jenenge? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Sayyidina Ali tidak hanya itu. Beliau adalah termasuk satu orang dari 10 orang yang dijanjikan masuk surga. Termasuk minal khulafair rasyidin. Kok dipateni? Lah sing arep mateni kok malah wong apal Quran ahli tahajud iki piye ngono. Masyaallah. Nomor 2, Al-Birq bin Abdillah At-Tamimi. Ini yang ditugasi untuk membunuh Muawiyah. Zahaba budal berangkat sapa Al-Birq ila Syam maring Syria liyak betula. Supaya mateni sapa Al-Birq Muawiyah ing Sayyidina Muawiyah wantazran nunggu sapa Al-Birq hu ing Muawiyah fi salati subhi ing dalam waktu salat subuh. Pak Dorba mongko mukul, sudah melaksanakan dia, memukul sapa Al-Birq hu ing Muawiyah bisa pikiran pedang. Bahwa kok amakot terjatuh apa Saif, mengenai apa Saif fi ilyati ing boponge Muawiyah. Walam yumit di boponge Muawiyah sempal siji. Walam yumit lan ora gawe mati ngono apa dorbahu mau ing Muawiyah. Fa amara mongko nuri perintah bihi kelawan gawa Al-Birq sapa Muawiyah fakutila mongko nuri dipateni sapa Al-Birq. Jim nomor 3 sekarang. Bawah. Mas orang no? Wonten enggak? Oh iya, ini canggih kok deh. Ngajine canggih ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jim Amr bin Bakar. Namanya Amr bin Bakar. Daba budal sapa Amr ilami selama ring Mesir. Memburu siapa? Amr bin Al-As.
Yaqtula supaya mateni sapa Amr bin al-As. Walakinahu tetapnya Amr bin Bakar iku lam yakhruj. Walakinahu tetapnya Amr bin As. Walakinahu tetapnya Amr bin As iku lam yakhruj ora metu ngono sapa Amr. Zalikal yauma kono dina salati subhi meneng salat subuh. Pakana mongko ana apa kelakuan iku soli salat binasi ngimami menungso sapa Kharijah bin Habib. Pagolba mongko nuli mukul hu ing Kharijah sapa al-Kharijiyu si Khawarij mau. Pakotala mongko mateni ngono sapa niku wau sing Khawarij sing ditugasi sing jenenge Amr bin Bakar hu ing Kharijah. Zannan krono nyangka minhu sanging mau jenenge Amr bin Bakar wis anahu sa'an Kharijah iku Amr bin al-As dikira Kharijah bin Habib pada Amr bin al-As karena ngimami padahal dia hanya makili ngimami Amr ini ngomah pakok bismillahirrahmanirrahim. Fakhoba monggo gelo apa ora ketekanan apa donuhu dugaane mau Amr bin Bakar waktu tidak dipateni sama Amr bin Bakar. Jadi ada 3 orang yang ditugasi untuk mateni iki semarake biangkroke perpecahan iki telu pateni kabeh wae ngono putusan daripada rapatnya Khawarij. Siapa 3 orang yang harus dibunuh? Sayyidina Ali. Dia orang baik, tapi sayangnya menerima tahkim. Nomor 2, Muawiyah ini suka main-main dalam politik, sikat juga bisi. Kemudian yang ketiga, Amr bin al-As yang menjadi pelaku utama dalam tahkim yang tipu-tipu itu. Wes pateni kabeh telu. Amr jadi gubernur di Mesir, gubernur baru yang ditunjuk oleh Muawiyah atas nama khalifah dia. Atas dia mengaku dirinya sudah khalifah, terus menunjuk Amr untuk menjadi gubernur di Mesir. Terus akhirnya dengan pasukannya datang ke Mesir dan menguasai Mesir. Itu Amr. Terus kemudian bagaimana kelakuan 3 orang tadi? Mereka membaiat 3 orang untuk menjadi pembunuh misterius. Ya, yang satu adalah Abdurrahman bin Muljim. Gampang mateni Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nak berangkat budal sama daleme iku nglewati omah-omah iku dijodoki pintune. Dek. Salat. As-salat. Ya, model ikhlas-ikhlasan ngono kuwi. Kadang masjid ngimami wis gak ngadek nganggo apa pengawal barang. Bismillah taala tenan. Yo gampang le mateni secara zahir. Jus ngono wae mati. Berhasillah Abdurrahman bin Muljim membunuh Sayyidina Ali. Iki kanggo pelajaran nak ngono, wong apik iku yo tawakal tapi kudu ono kehati-hatian lah. Nek ngene carane yo entekno pasukane dhewe ya. Yang kedua, Khawarij yang kedua namanya Al-Birku berangkat ke Syria untuk membunuh Muawiyah yang sedang mengaku dirinya sebagai khalifah. Berhasil dia, meskipun Muawiyah itu dijaga oleh pengawal. Sholat itu ono bener pengawalnya orang melu sholat Joko budal komah giring penjaga. Lepas sholat itu bisa sempat ini brobos lah krono ben apa gampang sak isone. Mungkin dia mencolot sangka sop ketiga apa sop kedua ngantem bokongnya tret bokongnya Muawiyah ya tepos ya kalong toh ya mestinya mau nganggo pedang ora kalah karo samurai Jepang kok terus tepos. Nah
Sayyidina Muawiyah tepos. Wah, tapi orang mati, di operasi dijahit ya, mari ya. Wah, justru sing arep mateni Muawiyah Al-Birku dipateni. Jadi gagal itu Muawiyah. Sing Amr bin Al-As sing ditugasi padha jenenge Amr kabeh. Amr kon mateni Amr, sing iki Amr bin Bakar, sing iki Amr bin Al-As. Lah, pas subuh kuwi Amr bin Al-As ora berangkat ning masjid. Wakilnya jenenge Kharijah. Kharijah, engko kamu ngimami ya. Aku rakek ning ngene mbok nomor. Rakek ning mbok nom kan kenal. Pada berapa hari? 7 hari pertama. Iya, orang ada kesunahan ngimami 7 hari pertama. Nak rondo 3 hari. Ya. Mbok nom rondo 3 hari. Nak mbok nom kok gadis 7 hari. Iku kudu ngerti hukum ngono kuwi. Diistimewakan untuk pada pernikahan pertama. Tapi iki ora ngerti, ora ana penjelasan iki apa tambahan dhewe iku. Iku pokoke intine Amr bin Al-As ora berangkat ngono ya. Ora berangkat, ora ngimami. Diwakili karo Kharijah. Kharijah sing dikira Amr bin Al-As. Amr bin Bakar dari Khariji yang ditugasi mateni Amr bin Al-As mau malah Kharijah sing dipateni dikira Amr bin Al-As. Mati tenang Kharijah. Sakit Kharijah. Wah, dari jebret baru gelo dek. Jebul dudu Amr bin Al-As wong dari belakang kan. Jebul Kharijah. Wah, akhirnya dia dibunuh. Ya. Ya Allah, sing kebangetan sing Abdurrahman bin Muljim gila. Tegel men karo Sayyidina Ali ngene. Ya Allah. Terus kita lanjut ke. Ittafaqo salah satu minal khawarij ala qatli Ali wa Muawiyah wa Amr bin Al-As ya. Ala ayyaqtula ing atase yen to mateni sapa kulur masing-masing. Minhum saking telu mau wahidan ing salah satu minal salah sing telu. Jadi masing-masing ditugasi untuk membunuh satu orang. Falam yanjah mengko ora berhasil sapa ahadun seorang pun minhum saking salah mau illa Abdurrahman bin Muljim, kecuali Abdurrahman bin Muljim. Bainahu krana santen Abdurrahman bin Muljim iku dhahaba budal berangkat ngono sapa Abdurrahman bin Muljim ilal Kufah maring Kufah. Khifyatan kelawan umpetan wa dorobah, ya Allah, teganya sesama muslim malah tokoh Sayyidina Ali kok dipateni kan. Wa dorobah membunuh sapa Abdurrahman bin Muljim, memukul alian ing Sayyidina Ali bijab hati batu Sayyidina Ali bisaifin masmumin. Wah, kejam tenan, kelawan pedang sing dilumuri racun. Tenanan dia kepengen mateni Sayyidina Ali. Padahal dulu mereka itu adalah pasukannya Sayyidina Ali. Wa huwa halata Sayyidina Ali ku kharijun keluar dari rumahnya li sholati subhi kanggo salat subuh. Mugahi wong-wong duduk. Salat mlaku meneh duduk. Salat sambil menuju ke masjid. Wong kok yo ngene apike kok dipateni to ya lah. Fatu fiya mengkonuri terbunuh wafat sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ba'da yaumeni sausé 2 hari. Lung batuke diantem ambek pedang. 2 dina kemudian wafat. Wadzalika utamuna fiya mau iku sanata arba'in tahun 40 minal hijrah. Wa umruhu ta umure Sayyidina Ali iku salasun wasitun. Swijak telu apane sanatan taune. Wa muddatu khilafati uta masa pemerintahan Sayyidina Ali iku arba'u sanawat 4 tahun. Tapi penuh gejolak saking.
Berarti saatu asyurin lan sangang wulan. Wadu binalan dikubur sapa Sayyidina Ali bil Kufati ing dalem Kufah. Khulasatu khilafati aliyin iki wis khatam iki ya. Ya kok dikhatami ngono ya. Pisan ya. Dora sekolah lagi. Khulasatu khilafati aliyin ayhari dikeseutai iki iku ringkesan kepemimpinan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wasiratihi lan ringkesan tindak lambai Sayyidina Ali. Wa ta'ali iku Ali bin Abi Thalib dari saudara sepupu. Abu Thalib kan pamane Nabi, sedulure Abdullah bapake Nabi. Amun Nabi ya pamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wulida dilahirake sapa Ali mau risanati saniyati dalam tahun kedua wasalasitan 30 ba'da miladir Rasul sausai kelahirane Rasul 32 tahun kadake luwih enom timbang Nabi. Dalam mabuk isalan semangsane diangkat jadi nabi sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ana sapa Aliun Sayyidina Ali kudunal buluhi kurang sanga balik. Durung balik iki. Wa yaskunulan manggon sapa Sayyidina Ali, ya Allah. Dia adalah anak kecil yang pertama kali masuk Islam. Beliau adalah orang yang hidup bersama Rasulullah dalam satu rumah. Kok kejemen ya kayak gitu kok dipateni. Mula kadang-kadang hati-hati lah, mula kadang emosi ngono medeni wong ya. Emosi politik, rumoso paling bener dhewe. Wis dikandani ra iso. Berapa kali Rasul Sayyidina Ali nasihat kepada Khawarij. Berapa orang yang diutus untuk nasihati, termasuk Abdullah bin Abbas, seorang ahli tafsir dari kalangan sahabat, dikirim ke Khawarij untuk menasihati. Wis ra mempan blas sampan. Kuping budek mripat picet pusat. Seraku ngono wis angel. Berkunung jenenge cara Jawane apa? Berkunung. Wah gawat wis kena indoktrinasi ngono wis berkunung. Rumangsa paling bener dhewe. Orang melihat kebenaran pada Sayyidina Ali. Yang dia lihat dirinya sendiri yang benar. Payah iki. Kowe ora wedi sapa Sayyidina Ali? Wong sing uripe bareng jeung Nabi satu rumah lho ya. Kan dipupu dengan Nabi karena saya cilik. Meskipun saudara sepupu tapi dipek dia di rumah dengan Nabi. Priman sini dalam daleme Nabi. Padha mongko nampa pituduh sapa Ali bihadi lan pituduh jeung Nabi. Wa syahidah lan nyekseni sapa Sayyidina Ali. Orang melu ning klencere tok tindakane tapi juga dalam peperangan semuanya beliau mengikuti. Jami al-ghazawat illa ghazwat Tabuk, kecuali perang Tabuk. Fa inna Rasulullah karena saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku istakhlafa gawe ganti sapa Rasulhu ing Ali alal Madinah ing atase mimpin Madinah. Jadi ketika perang Tabuk bukannya beliau ikut tapi dilarang oleh Rasulullah. Kamu ning omah wae menggantikan saya untuk memimpin Madinah. Wa ba'da maqtalil khalifati lan ing sausé terbunuhnya Khalifah Utsman ya Utsman zahaba berangkat sapa aswaru para pemberontak ma'aba'dhi sahabat sertane sebagian sahabat ila aliyin maring Sayyidina Ali liyubayyu supaya padha beat ngono sapa aswar ma'aba'dhi sahabat hu ing Ali. Famtana amoko menolak sapa Ali. Tapi falamma alahu mau semasane meksa sapa mereka aswar lan di sahabat. Alaihi ngatasi Ali. Ajaba mongko menerima sapa nampa sapa Ali hum ing mereka aswar dan di sahabat. Waqatul Jamali peristiwa perang unta. Balago wis tumeka Aisyah ta ing ibunda Aisyah radhiyallahu anha apa maqtalu Utsman terbunuhnya Sayyidina Utsman kanat lan wis ana sapa ibunda Aisyah iku bimakata
ing dalem Makkah. Fahasat mengko dorong sapa Aisyah annasa ing manusa. Ayo kita paksa Sayyidina Ali untuk mencari siapa pembunuhnya Utsman dan dikisos. Kalau enggak kita turunkan Sayyidina Ali. Waduh. Besarat dan berangkat ngono sapa Ibunda Aisyah bimulan anak. Golek bolo meneh ora cukup megah tok. Ilal Basra maring Basra. Barang wis kumpul Basra pirang-pirang, pasara mongko budal berangkat ilaiha maring Basra. Sapa Ali radhiyallahu anhu fi jaisin dalam sebuah pasukan. Warasibalan perang campuh opal kita peperangan bainal jaisain antara dua tentara. Wantaha lan rampung opal kita. Rampung binasri aliyin kelawan kemenangan Ali radhiyallahu anhu wa qatli Talha wa Zubair dan terbunuhnya Talha dan Zubair. Summa amara nuli perintah sapa Ali radhiyallahu anhu biraddiha lan balikake Ibunda Aisyah ilal Madinah maring Madinah dengan dimuliakan. Wadzalika utaimuna peristiwa waqtul Jamal mau iku sanata arba'in wa salasin aikana tegese ana podalik iku tahun 34 apa nih Hijriah dan Hijriah. Waqatu Siffin ai hari tegese iki waqtu Siffin peristiwa Siffin. Imtana'a menolak sapa Muawiyah alam mubayati Ali bin Abi Thalib ing atase beat Ali bin Abi Thalib wa talaba justru nuntut sapa Muawiyah nuntut bidami Utsman kelawan darahnya Utsman wal qisas lan mungkisas min qatalati sing pembunuh Utsman baca haza mongko nyiapake sapa Ali jaisan ing pasukan li muharabati kanggo merangi Muawiyah. Wajah haza lan nyiapake sapa Muawiyah jaisan ing pasukan lain dimulaqatihi kanggo menemui Ali. Panjit nama amang dadi kumpul apa al-jaisani dua pasukan fi sahli Siffin ing dataran rendah Siffin. Sunnah kemana siban urid campuh apa al-qital peperangan wa dhalla lan terus menerus apa al-qital salah satu ayam ing dalam telung dina fasilah kang gagal binihayat dalam akhir daripada salah satu ayam sapa jaisu Muawiyah pasukan Muawiyah gagal wis saknil kalah wis. Tapi kemudian Amr bin As usul karo Muawiyah anu mawon kita pakai taktik Quran diangkat nganggo tombak dengan sambil mengibarkan bendera putih kita damai gitu. Taktiknya. Para fa'u mongko padha ngangkat ngono sapa pasukannya Muawiyah al-masahifa ing pira-pira mashaf Quran. Diangkat ala rimah ana dhuwure. Apa tombak-tombakmu. Bana dolan undang-undang ngono sapa pasukane Muawiyah. Ditahkimi kita bila kelawan berhukum dengan kitabullah Al-Qur'an. Pak Adroka lan mongko ngerti sapa Ali paham Sayyidina Ali anaha saat menika mau rafa'ul masahib iku khid'atun hanya tipu daya tok wa wafaqa lan nocoki hu ing Ali sapa ala ra'yi ngatas hu ing Ali ala ra'yi ngatas pendapat Ali sapa ba'du ansari sebagian penolong Ali tapi wa talaba lan nuntut sapa al-ba'du sebagian al-akhir kang liyane ijabat tahkim yang nuruti tahkim diterima saja tahkim itu fa'az'ana mongko nuruti sapa Ali dira'yihi maring pendapat al-ba'du al-akhar wa aqfalan ngandekake menghentikan sapa Ali al-qital ing peperangan at-tahkim ikhtara bismillah sapa asyamiyun wong Syam wong Muawiyah Amr bin al-As waqtaron min sapa Iraqiyun wong Sayyidina Ali Aba Musa al-Asy'ari Fajta ma'a mongko kumpul sapa loro-lorone di Daumatul Jandali ing kota Daumatul Jandal. Fi Ramadan ing bulan Ramadan sanata sab'in wa salasin ing tahun 77 Hijrah. Wa tafaqalan sepakat sapa karo-karone
Amr kalian Abu Musa ala khal'i aliyin ing atase memecat Ali wa Muawiyah. Udah dipecat. Lah sing seneng ya Muawiyah. Muawiyah huruf dia akan jadi khalifah kok dipecat. Sayyidina Ali yang rugi. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'alana. Dia tipu meneh Abu Musa kon ngumumke sisan. Wong ngumumake sapa Abu Musa kalau ahuma yang memecat Ali dan Muawiyah. Walakin Amr bin al-As. Tetapi Amr bin As itu khala'a. Terus pidato Amrnya penak. Ali kan mesti nyatakan apa tercopot. Iku khala'a wis nyopot ngono sapa Amr Ali sama dengan Abu Musa. Tapi basab bata lan netepake sapa Amr Muawiyah. Oh, malah dia baiat secara terang-terangan di podium diikuti yang lain. Wah ya wis cara strategi menang. Baroja ama kembali sapa Asyamiyun wong-wong Syam mau pasukane Sayyidina Muawiyah ila Muawiyata fa bayau monggo padha baiat ngono sapa Asyamiyun hu ing Muawiyah bil khilafati kelan kekhalifahan. Sadurunge ora dadi dipecat iku yo sapa sing dipecat saka khilafah? Ya Ali ta hakikate. Tipu-tipu wa akhadha lan tumandang sapa kulun masing-masing minhum sing kelompok Sayyidina Ali dan Muawiyah iku yastaidu bersiap-siap sapa kulun lil qitali kanggo peperangan. Qitalul khawarij memerangi khawarij. Al khawariju utawa khawarij hum ya khawarij wa alladzina wong akeh talabu padha nuntut ngono sapa alladzin min aliyin radhiyallahu anhu ijabat tahkim ing nuruti ana tahkim. Summa kharaju nuli metu ngono sapa khawarij menjaisihi sang pasukane Ali. Jadi memisahkan diri. Wa zahabulan padha lunga sapa khawarij ila Harura daerah Harura. Wa adadhum isnata asyrata 12 apane alfan ewune 12.000. Summa syara'unu ditumandang ngono sapa al khawarij iku ya'isuna padha gawe kerusakan ngono sapa khawarij fitil kal jihadi ing dalam guna pira-pira arah fasadan kelan gawe kerusakan tenan faza hafa mongko nyerang sapa Ali radhiyallahu anhu alaihi ngatas khawarij wa qatalan merangi sapa Ali hum khawarij bin Nahrawan ing dalam Nahrawan wa qutila mongko terbunuh sapa mu'dhum mayoritas khawarij wa farra melarikan diri sapa lakhorun liyane. Bantahaza lan mengambil kesempatan sapa Muawiyah fursatan syighali Ali ing kesempatan sibuknya Ali fi qital khawarij diambil kesempatan oleh Sayyidina Muawiyah fawalla mongko mengangkat sapa Muawiyah ala Misra ing atase wilayah Mesir Amr bin al-As ing Amr bin As menjadi gubernur di Mesir. Bahkan ana iku alih ing atase Mesir sapa Muhammad bin Abi Bakar. Mingki bali aliyin saking arahe Sayyidina Ali. Jadi sebetulnya Sayyidina Ali sudah mengangkat Muhammad bin Abu Bakar menjadi gubernur di Mesir. Wah iki dipaksa turun perang lah. Pakotala mengonuli merangi sapa Amr bin As hu ing Muhammad bin Abu Bakar. Wasaulan menguasai sapa Amr bin As alaiha ing atase Mesir. Muhammad bin Abu Bakar putranya Abu Bakar jadi gubernur. Justru dipaksa lengser oleh Muawiyah dengan mengangkat Amr bin As. Waqt lalu aliyin terbunuhnya Sayyidina Ali ittafaqo wis sepakat sapa salah satu wong telu minal khawarij ala qatli aliyin wa Muawiyah wa Amr bin As. Walakin lam yanjah tamne ora berhasil sapa ahadun seorang pun minhum sang salah mau illa Abdurrahman ibnu Auf ibnu Muljim
ketua Abdurrahman bin Muljim. Bainahu krana sanna Abdurrahman bin Muljim ku dhahaba, berangkat sapa Abdurrahman ilal Kufah maring Kufah wa dhurba lan mukul sapa Abdurrahman aliyan ing Sayyidina Ali dijabati ing dalam batu Sayyidina Ali bisaifin masmumin kelan pedang sing dilumuri racun wa huwa haidha Sayyidina Ali ku kharijun keluar dari rumahnya li sholati subuh menuju salat subuh patuh via mau dipundhut sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ba'da yaumaini dalam sausé rong dina wa dzalika utamuna peristiwa maqtalu alimo sanata arba'in aikana bisa napa zalik iku sanata arba'in ing dalam tahun 40 wa umruhu ta umure Sayyidina Ali Gus salasun wasitun 63 pada sanatan taune wa muddatu khilafati uta mongso pemerintahane Ali iku arba'un sanawat 4 tahun wa tis'atu asyurin lan 9 wulan wa dufina lan dikubur sapa Sayyidina Ali bil Kufati ing dalam Kufah. Amma Ibnu Muljim manapun ta Ibnu Muljim fa innahu maqasane Ibnu Muljim iku kutila dipateni sapa Ibnu Muljim keadaan udziba ing dalam sausé tadi siksa dhisik sapa Ibnu Muljim. Ad-darsul arba'un utai pelajaran kaping 40 iku khilafatul Hasan pemerintahane Sayyidina Hasan wa tanazuluhu lan mundure Sayyidina Hasan li Muawiyah untuk persatuan yaitu Muawiyah dan Muawiyah wae sing mimpin ba'da wafati Ali yen dalam sausé wafatina Ali radhiyallahu anhu buya mongko dibeat sapa ibnuhu putrane Ali Al Hasan ya Sayyidina Hasan bil khilafati kelawan dadi khalifah wa kana lan ana sapa Al Hasan iku yamilu condong sapa Al Hasan ilal musalamah maring perdamaian wa haqqani juma'il muslimin lan apa jenenge menjaga darah-darahnya orang Islam wa jimai kalimatihim lan kumpule kalimae jadi persatuane kumpule persatuane al muslimin. Jadi Sayyidina Hasan itu ras seneng perang wis mbok wis lah nek soda mewae aja paten pinaten kita bersatu aja. Bafa wadhu mongko muli musyawarah ngono sapa Al Hasan Muawiyah ta ing Sayyidina Muawiyah fitana zuli ing dalam mengundurkan diri anil khilafah ala syurutin ing atas pira-pira syarat beliau menghadap ke Muawiyah. Muawiyah dah gini aja deh, kita biar menyatu mati sama paten pinatan orang musuh-musuhan terus cukuplah darah mengalir. Sekarang gini aja deh, saya kan diangkat jadi khalifah ya oleh apa pendukungnya Sayyidina Ali, kamu juga diangkat khalifah oleh orang-orang Syam. Gini aja deh, saya tak mengundurkan diri tidak jadi khalifah, yang khalifah hanya sampean tok jadi satu pimpinan, tapi dengan syarat saya minta ala surutin ing atase pira-pira syarat apabila kang wis nampa hak ing surut sapa atorofane dua kelompok mau. Pasal lama mongko nyerahake sapa Al Hasan al Amro ing perintah ing pemerintahan di Muawiyah maring Muawiyah. Muawiyah wis bisa menguasai seluruh negeri. Dari kau temur salam al Amro mongko ama wahidatin warba'in dalam tahun 41 Minal Hijrah. Wa sumiyalan jarani apa hadal amu ikrah tahun-tahun 41 mau iku amul jamaah tahun persatuan. Ijtimai kalimatin muslimin krono dadi kumpule kalimatnya wong Islam persatuan umat Islam ala imamin wahidin ing atas satu imam ba'da tafriqati sause perpecahan. Amal Hasan wa anapun Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu iku faqad safar mongko temen tindakan ngono sapa Hasan ilal Madinah di maring Madinah wa ghallalan terus menerus sapa Al Hasan iku fiha ing kota Madinah ila antufia tumuka yen tadi pundhut sapa Al Hasan amatis in wa arba'in ing tahun 49 wa umruhu halita umure Hasan iku tis'un wa arba'un 49 apane sanatan taune wa muddatu khilafati uta mangsa pemerintahan Al Hasan
Iku sintatul asyurin 6 bulan tok. Perlu diketahui ini umur 40 kan masih muda ya. Beliau itu Rasulullah itu sudah memberikan apa isyarah gitu. Beliau mengatakan Al-Hasan wal Husain sayyida syababi ahli jannah. Hasan dan Husain itu menjadi pemimpinnya generasi muda yang masuk surga. Itu isyarah maknanya Sayyidina Hasan Husain wafatnya dalam keadaan masih muda. Karena nanti masuk surganya memimpin para pemuda untuk masuk surga. Jelas Sayyidina Husain kok yang ngomong. Sayyidina Husain juga wafat dan itu Sayyidina Hasan wafat masih muda, relatif muda 69 Hijriah. Kalau itu tidak Hijriah bisa 47 kok Masehi misalnya. Ya itulah serba-serbi peristiwa di zaman kekhilafahan itu, betapa dunia pemerintahan orang sering berebut ya. Muga-muga ini diparingi keikhlasan semua dan berjuang ya. Ora krana menungso, ora krana dunya, krana murni golek ridhone Gusti Allah. Kita ndonga ya Rabbana Rahmanir-Rahim, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ya Allah ya qadhiyal hajat wa ya dafi'al baliyat wa ya rafi'ad darajat. Allahumma ya Allah ya hayyu ya qayyum salimna min jami'il amrad wal afat wa salimna min jami'il fitan wal mihan wa salimna min azabika yawmal qiyamah. Allahumma arzuqna arzaqal asbah arzaq wa arzaqal arwah arzaqal arba asbah arzaq minal amwal wa ghairiha wa minal ulum wa ghairiha fi arzaqil arwah. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad alhamdulillah wa ala min al-Fatihah.